Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngantuk, Bu? Kula nggih ngantuk. Ben mboten ngantuk tambah isan kas yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah delalah kersa Gusti Allah niki dalam rangka acara santunan yatim piatu sing pun kesekian kalinya ora waleh-waleh kalih kula, kula nggih mboten waleh wong ya oleh bayar. Niate ibadah, alhamdulillah. Dina niki wayahe sura niku biasane janger sepi. Tanggapan ra ana. Panitia kok ya kelingan mara ngebel kula. Mas Gandru saged santunan. Nggih, aku ya ngono, Pak. Lah piye pirang-pirang dina preye ta? Nggih, panitiane ya greget niki. Mbah sapa sing ngebel aku ya ora cetha wonge. Pripun Mas? Benjing lho Mas nggih tanggal piro iki? Lali. 23, 22 malam 23. Nggih, aku ngono. Kula ngundang ben papat lho Mas, mboten dibonusi jare. Aku ya penak, ya balik tak wairin sewa aku ya. Tak iring sewa, tapi mboten mopo-nopo elek giniati ibadah insya Allah barokah Allahumma. Makanya jenengan ngeriki kabeh niatono ngaji, bu, pak. Jok giniati ndelok dagelan. Aduh sadar. Giniati ngaji, ngiras pantes ndelok dagelan. Ngono. Mangkane giniati ibadah niku wau tampun diterangke kalih Bapak Yai panjang lebar tentang napa-napa kemawon. Mangula kula nggih ngriki nggih belajar sithik-sithik dawuhe Yai niku penting, dawuhe ulama kuwi pancen utama. Contone kula nggih ketok to alhamdulillah kula NU nunut urip. Maksudnya urip kula niku tak nunutne kanggo wong NU, kula iso nguri-nguri kaya ngeten iki monggo bareng-bareng ngopeni anak yatim niku pun diterangne. Sok sapa wae sing ngopeni anak yatim dawuh ustad wau, sok dadi tanggane Kanjeng Nabi. Niku ngeten jarine Kanjeng Nabi ngeten, jejer kaya driji tengah karo driji penunjuk. Besok teng swarga bareng kelete nggih kaya ngeten niki. Ngoten. Niku tenan. Sapa wonge sing gelem ngopeni arek yatim, benjing jejer Kanjeng Nabi teng swarga pindhone driji kalih niki. Kuwi lek wonge sitok, lek wonge akeh praya panggah ombo gitu. Tapi wong Gusti Allah niku jembar. Sapa sing gelem nyukuri nikmate tambah rezekine. Allahumma. Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad. Jangkrik ya riyai tenan aku. Buncine ya ngeten iki. Guyon ning muga-muga ning utrahe sing ngomong niku lambene lambe silet pitik. Lek enek apike ya sampean tampani anggepen iki mau ndok. Ning lek enek eleke ya anggepen telek ngono ae. Telek karo ndok aja dipadakne ngoten. Tapi lek ndok karo telek niku metune bareng ya penak perucut ngono. Mangkane penak. Niku wau kosok bangsule. Sok sinten mawon ingkang mangan duwike arek yatim niku padha karo mangan genine neraka. Nak utuh bilah min bali. Niki ngaji ya ngene iki. Mbuh maca sing ngomongi cangkeme sapa ya bah. Ngene iku lek ngapalne 3 dina lah. Pirang-pirang dina lek ngapalne sesuk ngomong apa to ya aku ngono. Tapi ndelalah Gusti Allah niku jembar lek paring dalan wis ora karo-karuan. Mumpung tahun baru kepengin munggah swarga, Bu.
Nggih to? Kula nggih pengen tapi soro Bu munggah swarga niku mboten syukur-syukur. Siji, Pak Bu niku weling badan kula dhewe umume kabeh. Pengen munggah swarga nomor 1 njaluk ngapura karo bapak ibu. Karo mboke, ngoten. Karo mboke niku sing apik. Ora saiki rada sugih sithik ngono. Tenan. Omah kayaknya mboke, tanah tegale mboke. Bareng di keramik mboke liwat kleru nganggo sandale muring-muring. Mbah, sandale kuwi cepet ngono kuwi. Ya, regane sandale pul keramik lho pira. Mboke ngeten iki teng mriki nggih enten? Endi wong enek ra fotoe. Arum mbok e kaya ngono kuwi ngono. Ndak tenan nggen kula nggih pirang-pirang ngoten niku. Mbok e padahal sing kei tanah mbok e. Ngono kok gaekne omah mbok e. Gelem gaekne kamar nguri dhewe. Nanding jeding. Lek ngomong ya penak. Dan cedek mbok lek pipis. Kula lek mangan karek jupuk. Mbok e mburi dhewe. Mangula mumpung teng tahun baru niki lek pengen munggah swarga hormati orang tua balas budi lek iso ngoten kudu iso dadi anak niku kudu iso. Nah, nomor 1 niku. Nomor 2 lek pengen munggah swarga. Swarga niku mboten adoh kalih wong lanang, Pak, Bu. Mangkane kula sanjangi. Swarga niku mboten adoh kalih wong lanang. Neraka nggih mboten adoh teko wong lanang. Mangkane karo wong lanang aja sok wani, Bu. Tenan. Wah, kwalik niku nggih. Walat tenan. Tenan lan iki gaya wong wedok niku omongane angel saiki. Nimba gapak tukokno sanyo. Gendhok ora gelem geni cethek mek jijer. Pengen swarga. Kula ndelok wong ngriki ning gumun. Nang lanang kupluke ya kur kuwi. Ngantek buluk ya kowe. Lek wong wedok beda, taun ndek karo taun saiki beda. Jilbabe gonta-ganti. Wong wedok niku menangan pancen. Klambine putih disesuaikne, jilbabe ya putih, rendo-rendo. Stuwek nggih rendo-rendo. Ngono ijen megel-megel wong wedok menangan dhewe kok. Mati lah jilbab yuk papat lima ngulanang nanti beladus ya bangga sitok kuwi ya tenan niku niku gen kulombo lek kene oh sami nggih berarti tirok wong kene berarti gen kula niku nggih wong ngono kok njaluk swarga swarga kok ndi lek arep jumatan ngoten nggih kupluke bapake ditatakne Bu gombal lah lah gombal apa orang tahu tumon aku arep jumatan pak aku jumatan iki kupluke wis tak resiki ngono iki urung tahu kok aku meneh bojo kula bles klethes arep jumatan ya penak ndang budal aja balik suwi-suwi ngono ndopok bojo kula tredang krik tenane arep wong lanang kok sak penake kula ngomongne yen nerone bojoku aku batin apa ya kira-kira kono ki ya padha karo kene aku ngono woi jilbab gonta ganti. Lek gak percaya padha-padha dhuwit 200.000. Wehna wong wedok karo wong lanang, ngawetan wong lanang. Kei 200 diabani Pak kuwi diwet-wet tenan tuku bensin e paye Pertamax Pertalet wong lanang. Golek sing 8.000. Eh wong wedok, wih lha dhek 250 nyobukmu marek adol botol. Kei 200 kalah gawane gentreng. Budal ngentreng budal ning sing dodol bukaji ngono dadi babe. Bukaji wonten jilbab sing anyar ngono iki. Enten sing manuhara. Ayo, padahal wonge kaya manuk engkok. Jalukane ya manuhara. Allahu Akbar. Wong wedok niku pancen menangan. Tenan niku. Boke bengi iki wong wedok tok lah. Heh, wong wedok ijen. Lek kadung ngomel ngentek-ngentek nih barang-barang pemeneh wong lanang pancen wedok nih wis lanang gagau kaya apa lek keterak wong wedok ngangkat nih gini ku pak lek kalih wong wedok gimimi pak mboten usah nemen-nemen jangan kasihan mboten usah melung-melung pak meneng gilem awan wong wedok nih ku atine lembut lek kasihan ya ngomong bu
janganmu mantep ngono. Lah kok ki ora dipangan to Pak? Oh sithike krasa. Mergo kasinen. Tapi jaman jajal lek mboten percaya. Tenan kasinen kok sampean ngomong. Bu, jangan nih kok kasinen kok tambahi upil apa piye? Lek dikono-kono sampean. Dang muni upil-upil neh ngono dang. Penak wong lanang wong wedok Pak gaweane akeh isuk korah-korah sore umbah-umbah ngresiki bocah awakku lungkrah engko bengi sik mau gugah lha ngono to. Wedok ngoten niku. Wis niku disapa wis ra kenek. Bu rabubukan ngono kene. Bojo kula ngoten niku. Bu rabubukan. Tak jak salat jamaah lek amin apik. Ya tak jak omong ra petek gelem. Salat maghrib walab dolin. Amin. Yes, bojoku lho. Ngriki nggih enten. Nggih, nerokne ku lho ngene wong bojoku mesti terok-terok wong kene. Allahumma sholli ala Muhammad. Mis, aku iso ngaji. alhamdulillah disyukuri. Glotak-glate tibakno tenan. Lek gelem gandol sarunge yai, insyaallah barokah. Mangkane kula tenan ngaji kula niati ngelawak sambil ngaji. Oh, ngaji sambil ngelawak. Wah, pokoke kula ngoten saiki wis gaya kula lagi dak tekoki wong-wong ning tindu. Wah, ngisi aku ya ngono. Ngisi jeding. Ngisi ora iso mangane tenan lek gelem gandol sarunge yai insyaallah selamat donya akhirat Allahumma amin ya alhamdulillah alhamdulillah ki yogane ganteng-ganteng tolong di syuting dhisik Mas kok nyanyi ki nyanyi santai niki wau panitia sambung sanjang ora oleh suwi-suwi ngono nggih nggih jam 1 ki ya to. Nggih, lek kiat kene ae aku tak bali. Ngantek yamune lambe prethel. Alhamdulillah, ya syukur. Pripun barokahe bulek gelem ngopeni cayate botone. Sip pandan daerah ngriki ni kondang botone. Sing kula ngeni wae omahe Pak sinten sing gondrong niku? Oh, nggih Pak Safiq ini wah sugih gara-gara boto. Mangane wong ngriki katon ireng-ireng. Gawene sengkut to dae. Sing ayu ya sing wedok, gara-gara kudung manuhara mau. Salatung la, salamung la. Gaya tukang orjen iki lek keterak sura nyonyor. Waune ali-aline ngerintip emas kabeh. Saiki akeh besok-besok. Keterak sura. Syukur. Salatullah salamullah ala doa rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin nabi billah tawasal nabi bismillah wabilati rasulillah.